hadirnya bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Loh. Mudin di lagi ya Allah. Bapak, Ibu, adik semuanya, kita di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa? Sugeng dalu Cak Yudo. Sugeng dalu bujange Mas Cahyo. Nggih, sehat nggih Cak? Alhamdulillah wa syukurillah saged sowan wonten ing Desa Widodaren kanthi mboten wonten alangan sunggal punapa. Nggih. Niki wonten kota panjenengan Wah, piyambak. saestu luar biasa Desa Widodaren iki. Piye, Mas? Acarane hebat. Hebat. Siji syukuran perangkat desa. Betul. Sing nomor loro Apa, Mas? memperingati lahirnya wit klengkeng. Wih. Endi? Niku Ora kuwi wis ket biyen ning kono ana. luar biasa Desa Widodaren. Oh, diaturi ya leres. Wah. Hebat. Gedung balai Mas. desa hebat kaya Wah, ngene. Widodaren, Mas. Kantore apik, Resik sayange mung sitok. apa? Jedenge renek ciduke lho. Kantor desa ora ana ciduke. Ora enek aku nguyuh bingung goleki ciduk gak enek koe. Akhire ben resik tak celupne ngene. Gilani ora. Sesuk malah nguras. Alhamdulillah hebat. Lagi dadelane teko loro neh. Ora. Oh bakul kopi. Sinoman. Alhamdulillah dalu niki wah jan komplit panggih kalih kanca lawas. Sapa? Lho, Mbak Kades Widodaren mriki. Pak Lurah kene. Pak Lurah, Pak Woko Supriyanto niku kanca kula plek. Masa Saestu to? Saestu kanca kula kentel. Biyen sadurunge dadi lurah. Nggih. Niku teng Dawung kali bayanane ora tau mulih karo aku ning kono. Abine. Dadi ning kono niku piyambake dolanan lato-lato. omonganmu wong panjenengane Pak Lurah Mas Woko pyaine lurus jujur ora tau piye-piye kok. Mung ndek awan tok meng lho pas campur sari ndelik karo. Hai. Alhamdulillah niki Pak Camat komplit rawuh. Kabupaten Ngawi. Camat Kabupaten Ngawi rawuh. Wah. Malah kepara Pak Camat Widodaren, Pak Pegi. Pak Pegi. Ya kepareng nenggani kepareng rawuh. Cara kowe dadi camat kene lho piye? Yo isin to Mas, aku isuk pensiun. Lah kok iso? Isin atase lurah nanggap wayang karo dagelan camat malah rung tau belas lho. Ora enek acara kok nanggap wayang iki lho. Bisa kenal sekcam ki iso to. Oh sekcame ra pindah kok iki. Ngaturke gunging penuwun Mas Cahyo. Dumateng sedaya para warga lan jajaran perangkat desa wonten Widodaren. Betul niat kajate syukuran. Wong sing gedhekke rasa syukur ki ditambah nikmate, wong sapa sing kufur ora gelem syukur marang nikmating Gusti bakal nampa bendu utawa adab sing pedih. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet kowe. Asolate sing gedhekke rasa syukur ditambah nikmate, sing kufur nampa adab sing pedih. Kulo makrofin sodahotin. Apa wae gawe senenge wong akeh kuwi termasuk sedekah, sing gelem sedekah suwarga cadangane. Rungokno kupingmu. Contone sapa? Ha contone Mbah Lurah Woko to. Menghibur warga masyarakat kene dicatet minangka ngamal kebaikan suwarga somben. Mergo nyenengke piyayi akeh. Senengne wong akeh. Terus apa nek? Mas Dalang sinden yoga menghibur warga sakmene kae dicatet minangka amal kebaikan swarga. Dadi ning donya ki pokoke nyenengne wong akeh mesti mlebu swarga. Kowe nek krungu malaikat lambemu ditapuk ra iso balik. Ha kok iso? Keminter kowe. Kemintere nggon ndi? Kemeruh. Kok iso? Apa wae gawe senenge wong akeh Mesti mlebu swarga. durung karuan. Kok durung karuan? Lah kowe ngerti cah wedok sing nggone Dawung, sing nggone Mbah Gajah, sing nggone Bayanan, Purel karaoke. Kuwi gemane nyenengke wong lanang akeh gek murah 200.000 rong dina ra wong sak pijete. Lah jam mlebu swarga apa ora kuwi? Oh sik to kowe kok apal men to, Dik? Lah kula dok langganan mriku to, Pak. Aku dolan rono cah wedok rambuté dawa. Awakmu disapa? Di sapa? Piye? Mas Tanjung Perak kapale layar. Apa wi? Monggo pinarak barangnya anyar. Balesen Tak bales to. mbok bales piye? Tuku duku katutan nongko. Apa wi? Mangke kula mriku kalih Mas Woko. Samplo Aja nyangking-nyangking Pak Lurah kowe. Pak Woko mbok kotak katutne ae rumangsamu. Mendhet latu-latu. Lunas lan orane bengi iki karek Pak Woko kok mbok garapi. Maksudnya menehi pencerahan, menehi bebener bahwa
tumindak sing ngono iku kudu ditinggalkan. Ngawi harus bebas dari lokalisasi. Kabeh tutup kabeh. Mergo saiki zamane online. Alah. Dadi Zamane online. Nuwun sewu Mas. Nggih. Sing kono-kono kae karo sing kene iki aja mbok gebyah-uyah, aja mbok padhakke, aja mbok samaratakan. bedane apa? Sing kono-kono kae gawe senenge wong. Kuwi ana pampriye, ora ikhlas. Lah sing mlebu swarga ki sing nyenengne wong akeh, ikhlas tanpa pamrih. Rungokno kupingmu. Napa nggih ngaten ta bocah? Leres nggih. Eneke Nyenengke wong balik-balik. akeh yen bertentangan dengan agama, maka itu adalah dosa. Dosa. Dadi kudu ikhlas tanpa pamrih. Tanpa Ya, pamrih. Ben mlebu. Swarga. Lah jenengan teng mriki nggih nyenengke wong akeh. Nyenengke wong akeh no pancen didhawuhi ngono karo Pak Lurah kok. Lah ning ngono kok sampean bar mayang mulih ora bayaran ikhlas apa ora? Ikhlas swarga, gak ikhlas neraka. La insar. Alah. Sar piye? Pale kok melok. Mas. Sik to. Iki kok Aja aja ngawur. mbok. Nyapa takok tukang syuting sing bayarane akeh ya kene lho. Takok sing bayarane akeh mumpung diseksine karo Pak Woko. Nyenengke Apa? wong akeh kudu ikhlas tanpa Pamrih. ben mlebu. Swarga. Sampeyan teng mriki ndamel senenge wong napa mboten? Jelas. Nah nek ngono sampeyan kok bar mayang ora dibayar, ikhlas napa mboten? Ikhlas. Lho, kok saged Sebab apa kok ikhlas? Sebabe? Mergo nang mburi kelir mau wis dilunasi karo Pak Woko. Padha kalih kula. Ha, kula ya ikhlas. Kok iso? Ha wis lunas kok kula. Lho, Lah kari kowe. Hari kowe saiki. Yo. lah kok dereng lunas e? Lah iya. Lah piye nek gong lunas? Lho yo njaluk bayaran to, Mas. Berarti kowe gak ikhlas. Lho nek ikhlas, Swarga, nek gak ikhlas, neraka, sampean ya swarga to. Mas, Swarga kudu Swarga ikhlas kok. nggih mboten napa-napa. Swarga nggoni wong loro, neraka tak nggonane dhewe. Lah ngono kok umuk. Kok iso arep banggoni dhewe? Ning ngilingen kowe. Apa? Kowe ning swarga kok nyumet rokok nyilih geni saka neraka, tak tapuk cangkemmu kowe. Oh, Sapa enek ning swarga ngerokok iki lho. Ning swarga iki sak ciptane dadi kok iso. Geni nggone neraka. Nikian wujude tasakuran pengangkatan perangkat. Heeh. Niki wujude perangkat niku netepi darmaning urip aja nganti nyimpang saka Paugerane urip. Tur nuwun sewu, sebagai seorang perangkat di era modern seperti ini dituntut harus cerdas, dituntut harus pinter, dituntut harus berpengetahuan luas. Lah ngoten Betul. to. Kerja Erane cepat. iki wis beda karo jaman biyen. Wong ki dituntut pinter, wong urip kudu pinter. Mulane ana bangku PAUD, TK, SD, SMP, SMA nganti tekan perguruan tinggi ki supaya golek ilmu. Aja lumuh ngang sukawruh, aja sungkan golek pengalaman. Tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Betul. Dadi wong urip kuwi sing penting Pinter. pedomane wong pekok. Kok Wong iso? urip kok sing penting pinter. Nek jenengan wong urip sing penting Pinter. aduh padha wae tunggal guru. Lho kabeh ya ngono to. Mulane wong di sekolahne supaya pinter golek ilmu kok. Halah iku pedoman sing kliru. Lah wong urip kudune Sugih. Kowe pinter sundho langit nek melarat arep gawe apa? Kowe njago lurah mung ngandang pinter tok, ora ndek dhuwit sing arep milih sapa? Oh iya. Tuntutlah ilmu sampai Negeri Cina. nek kowe ora duwe dhuwit ning Cina arep numpak apa ya? Waduh. Logika Mas nyuwun sewu busange. Ah. Sampeyan ditanggap teng mriki. Ah. Sing digoleki napa? Duit to. Jujur Mergo duit. pengen sugih. Sampeyan gelem mayane kene diadiahi lato-lato. Ora mungkin. Ora gelem. sugih. Lah nggih, mergo Lato-lato nggih ngeprung ndasmu kuwi ora. Penting sugih, ora pinter gak masalah. ora pinter gak masalah. Ya nuwun sewu, saiki umpamane kowe sugih dadi bos. Heh. Lah jelalah karyawanmu ki pinter-pinter, kamangka kowe bodoh, goblok. Ning sugih, karyawanmu pinter-pinter. Lah nek diapusi, ora bosok kowe. Carane no Mas. Kok iso carane? Pas daftar karyawan, anak karo bojone gawe jaminan. Lah dalah iku. Kuwi aman ra mungkin tumindak macem-macem. Pedoman apa ki lho. Lah nek pomo karyawane macem-macem. Bojo karo anake lebokne bank dadekne malah entuk duit akeh. Kuwi prinsipe wong sugih. Lah nuwun sewu Mas. Nggih. Kowe wong sugih, kamangka wong sugih ki sering ning kota-kota besar. Kowe sering lunga ning kota besar. Jelalah kowe luwe mlebu restoran. Kamangka kowe kan gak iso nulis, gak iso maca. Terus piye kowe arep pesen panganan?
Modar kowe. Ya digambar. Ning Ora enek lho restoran saiki. pesen panganan. Ora eneng model ngono kuwi ya. Sampe lenggah ning meja makan, Nggih. terus karyawan teko, silakan ini ada kertas, ada pilihannya, silakan ditulis sendiri, makannya apa, minumnya apa, lek rampung dinulis, akhirnya terus dikeke ning karyawan mau. Lah ra iso nulis, ra iso maca, ben pelayan ngerti digambar to, Pak. Umpamane nuwun sewu, pesen nasi goreng. Gambar kompor, wajan tengahnya kayak nil, warna kuning, pelayan wis ngerti. Nek kuwi nasi goreng. Ayam goreng. Ayam goreng gawe wajan, kompor, tengahnya kayak gambar pitik sing rupane ireng. Pelayan wis ngerti nek kuwi ayam goreng. Soto. Soto gambar mangkok kayak warna kuning karep kayak meret deret. Pelayan wis ngerti nek kuwi soto. Bar mangan kok ngelak pengen ngombe jus jeruk. Gambar blender karo bunder kuning. Pelayan wis ngerti nek kuwi jus jeruk. Awake kok gak fit rumba-rumbu kok pengen ngombe wedang susu. Ayo kowe. Ayo kowe ndang. Ning warung ya pesen wedang susu. Ya ora apa-apa to. Sik to. kok. Bar mangan lak mending ngombe ben ora Nggih, kesereten. Pamane sampean pengen wedang banyu putih ngono piye? Kan nggih kesehatan. Dhisik dhewe banyu putih sik. Gambar gelas Nggih. ora usah diwarnani gelas tok wis ngerti nek kuwi Putih. banyu putih. Jeruk anget, Jeruk anget gambar gelas warnane kuning kayak bluk niku jeruk anget. kopi. Gambar gelas ireng kayak bunder Niku meletek tengah. gampang berarti nek niku gampang iki lho wedang susu ki mau lho. Nek wedang susu gak usah digambar. Lah nyapa kok wedang surah digambar? Awake dhewe njikuk gelas karo nyeluk pelayane. Nyapa? Mbak, aku pesen wedang iki. Dadi pelayan wis ngerti nek awake dhewe kurang ajar. Sampluk bosok Kok iki malah kok iso. ngentai wong iki penting sugih. Nyuwun sewu, Pak. Piye? Jenengan gadah lare alit, anak cilik. Duwe papat. SD? SD papat kabeh. Sangune pinten? Lah sekolah. Nggih. 10.000. Aduh, ngono kok dalang kondang. Sik ngono Nyangone diukur. 10.000. Nyangone bocah akeh-akeh ngene malah kok ora tumaja dadi bocah bos. Nah, Dari. ngene iku jenenge ora wong sugih. Kuwi wis umum, wis lumrah, wis kaprah ning endi wae nek nyangoni anak SD sekolah kuwi 10.000 utawa 5.000. Kuwi dadi kurang sugih sampean nyangoni anak 5.000 ketara cetil kowe. Mas yo Mas Pegi camat ke lho, nyangoni yo nggur 10.000. Ah, urung patek sugih. Beda karo aku. Anakmu sing SD kelas 3, Kelas 3 SD sangune 2 yuta. Kudu entek rantek kapuk cangkeme. lah Wong sugih, Mas. Omah ngontrak Supragung lunas enek sombong. Piye ngomong piye kowe? Ha omahmu ngontrak karo Supramu ki lho jek kredit. Mas yo omahku ngontrak. He. Aku nek raup ki nggih banyu aqua. Wah. Raup, Gawe banyu aqua. kemu, Gawe larutan. adus. Gawe Fanta. Cawik kuwi lho gawe ale-ale. Dadi pirang-pirang dina kula direbung semut, Pak. Kapok. Gatel kabeh lho. Mergo cawik gawe Wong ale-ale. cengengesan iki kok iso sowan ning kene iki kudune seneng apa neh dirawuhi jajaran perangkat ana ing Kecamatan Widodaren. Pak Camat ya rawuh. Paling penake dadi camat. Lah kok iso? Penake dadi Pak Camat. Salate ora tau telat. Kerja keras demi masyarakat. Dadi pemimpin yang bermanfaat. Allahumma amin. Pak Camat itu biasanya tak gekno lagu niki langsung berol. Piro, Mas? Kringete lemet. Tak kira nyawer. Boten kringeten sumuk. Nggih. Pak Camat dibantu Bapak Lurah. Saben dina sregep ibadah. Kerjane lurus dan terarah. Tak dongakne iso tindak Mekah. Allahumma Amin. biasane nek lurah nggonmu mbok gekne. Kayak dengan ini paling kayak 500 mesti disangoni. Tapi mbo nek lurah kene aku ya rompatnya kenal kali. Kok kira-kira yo entek dinyawer di awan mau. Pak Lurah dibantu kami tuwa. Saben dina ora lali ndedonga. Pinter ndonga lan sregep kerja. Mergone entuk bengkok amba. Lah kami tuh ora di bengkok ya merongos, Mas. Terak sumbangan telunggonan. Ah, nangis. Kami tuh arep buah selawi yo isin. Isin. Paling
100. Nek 3 nggon wis 300. Saulan. Bosok. Lah iya, kandhe bengkok apa sing ge nutup? Kami tuwa dibantu Bapak RT. Ayo kok RT bareng nyapa digawene? RT ki ujung tombak pemerintahan lho ki. Pemerintahan paling umur iso. Ngapa ora iso? Kami tuwa dibantu Bapak RT. Kerjane abot, ra ana bayarane. Ayo iso lho kowe iki ya nek. Enggak menyesuaikan, Mas. Kami tuwa dibantu Bapak RT. Kerjane abot, ra ana bayarane. Apa maneh nek oleh bantuan BLT? Sing diwenehi mesti dulure dhewe. Lah kene nesu-nesu nyapa? ngawur. Tak sewamplok lambemu engko lak sewodok tenan engko. Lah kene ora enek fitnah ngono lho. Kene iki Sing daerah. kula maksud iku mboten RT mriki busange. Lah pentasmu nang kene padha karo Pentasmu nang nyemoni kene kene. kok. Sing kula maksud iku RT Tuban, RT nggen kula. Oh iya lek tanggapane Tuban tanggapanmu nang kene. Sak yuda. Nggih. Aku wis lunas sampean lunas. Lunas. Wis urung iki. Urung lunas sik. Aja dinehi. Rasa dikeki. RT kene iki ana RT apik, ora padha karo RT nggonmu kok. Nek RT kene apik, RT nggenku sing elek, Mas. Lah nek RT nggonmu piye? RT nggenku ini ana bantuan BLT sing diwenehi mesti dulure dhewe. Tapi nek ana tarikan, sumbangan sing ditarik mesti wargane. Nek gak RT matane picek to lho. Niku nggen kula Pak saestu niku. Nek kene kan ora. Nek niki boten. Dene Kene ora. takon ana jajal. Mriki mboten nggih Bu nggih. Boten Ibu nggih. Nah, nek kene apik. Wadak ning nggonmu ae. Oh, widodaren kok dilawan. Pak Mudin tekan ditu ki Mas. Keadaan RT. Pak Mudin gawean yang terpuji. Gaweane ngurusi wong mati. Nek nganti gak enek wong mati. Sesuk-esuk RT ku tak pateni. Nyapa kok ngurusi Mudin? Nuwun sewu nggih Mas Cahyo Nggih. nggih. Mudin itu kalau di dalam masyarakat, lingkungan masyarakat itu adalah sosok yang terhormat. Jenenge Mudin, maut kuwi mati, din kuwi pemimpin, sing mimpin wong mati jenenge Mudin. Tugase apa kok terhormat? Lho, ngafani jenazah. Oh, medeni kuwi ora gampang, gawat. Dusi mayit, Wis kulino ning ngono kuwi. berangkatne jenazah saka rumah duka tekan kuburan, kuwi tugase Mudin. Berangkatne jenazah Mudin to. piye nek berangkatne? Lho jenenge Mudin iki ya sing halus to nggih to. Nggih, Tata basane kudu sing apik. Contone Cak Yuda, contone. Muridé Pak Rosid to. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sowan wonten kersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa Gusti Allah. Wong susah. Nyunyar nang gone wong susah kok suarane kaleme ngono iku. Keluargane sing krungu tambah nelongso. Lah kudune. Kok beda karo Mudin denku Mudin Tuban. Lah Mudin Tuban Sing dadi Mudin kuwi bekase MC dangdut, MC orkes. bekas MC dangdut, bekas MC orkes. Pensiun dadi Mudin. Lah nek berangkatne jenazah, Ya ora kalem kok ora kok innalillahi. lah piye lho jajal? Sing mati jenenge sapa? Pamane Pak Suto, pamane. Bekas MC dangdut kurang ngono. Iki lho dicapat ben kita. Kok malah kok lato-lato. Kayak neker. Iya. Nah, Sing mati jenenge Pak Suto. Suto. hadirnya bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Loh. Ini Mudin ndi to ya Allah. Bapak, Ibu, adik semuanya, kita di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Alah. Bapak, Ibu semuanya, yuk kita sambut mayit yang satu ini. Mayit ini saya bersai. Saya bersai. Saya. Yuk kita berangkatkan dirinya oleh Nyu Pala Alah. Apa enek mayit diringi nyupala apa terus sing layat piye? Ayo, modene kocluk lho. Tapi saat ini pun mati, Pak.
Wong cengengesan lho. Nuwun sewu lho, Mas ya nggih. Nggih. Wong urip ning alam donya ki paling ora mbok papan nggawa empan. Ngapa? Apa wae iki disesuekne, dilungguhke karo panggonane. Ora kok mbok gebyah uyah kaya awakmu ngono kuwi. Apa meneh awakmu ki pernah enom, Mas Yok pernah luwih sepuh, aku pernah luwih tuwa. Ning sopan santun adat ketimuran ki kudu mbok jaga kowe wong enom. Lah ya apa Mas Yoyo tuwa ngono terus aku nomi tumindake apik Mas Yoyo ngono, aku elek ngono. Lho, paling ora nek jenenge wong tuwa ki kan wis tau dadi enom. Wong enom rung tau dadi tuwa. Lah wong tuwa ki pengalamane ibarat mangane uyah wis akeh tinimbang sing enom. Mas Yoyo. Dalem. Napa mesti to nek sing tuwa niku luwih apik timbangane sing enom? Rata-rata ngoten niku, mergo pengalaman luwih Menang akeh. pengalaman. Ayo ora durung karuan. Kok Durung durung karuan karuan? sing enom ku luwih elek. Kok durung karuan? Lho, kowe ngerti Sengkuni? Ya ngerti. Enom apa tuwa? Tuwa, Puntadewa? enom. Apik endi Sengkuni karo Puntadewa? Durung karuan nek sing enom ku luwih elek. Oh. Ngono lho. Sing mbok nggo conto kuwi aja wayang. Lah apa? Awakmu ning guri mau ning transit Nyapa? mangan jeruk ora? Ya mangan to. Legi apa ora? Legi. Tuwa apa enom? Tuwa. Nek enom Kecut. gedang mau legi apa ora? Legi. Tuwa apa enom? Tuwa. Nek enom Sepet. dadi pada intinya panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Panganan apa wae nek tuwa? Enak tinimbang sing enom. Aku tak takon ya. Oke. Kowe wis tau mangan jangan bung? Alah, ya apa to yo iku lho Mas. Jeruk ya. Enek tuwa. Nek tuwa iku legi. Tapi nek enom Nek enom kecut. gedang. Gedang nek tuwa legi. Nek enom Sepet. dadi panganan apa wae iki nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Lah ya kowe wis tau mangan jangan bung. Ngene tak omong. Nyapa? Jeruk lho ya. Jangan bung kok jeruk iku. Jeruk nek tuwa legi, jangan bung iki lho wis tau mangan puro. Ya tau. Gawene saka apa? Ngawi kok. Gaene saka pring kok jenenge bung kok. Sing digawe pring enom apa pring tuwa? Ya ora mesti kadang enom, kadang. Ngono jarine ngawi lho. Lah jenenge bung-bung ya anak pring ya mesti pring enom. Jangan bung gawene saka pring. Pring enom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu. Masa tumon nek dagelan kon mangan gedhek iki ra. Ora iso. Cengengesan iki. Nyelani nggih. Nggih, Pak. monggo, Nggih, Mas. nggih. Pangapunten kula radi watuk Mas nggih. Pangapunten Wah, sanget. malah ketok le laris ngoten niku. Mas. Mulane to ora usah kakean rokokan. Heh. Piye-piye? Kakean rokok kok digietne wae. Lah wong ya pengen ngerokok lho. Kowe rokokmu sedina entek pira? Entek 3 adah. Sok sak adah regane pira? Sadah 20.000. Kowe sedina kuwi lek prai rokok paling gak ku hemat 60.000. Kuwi lagi sedina. Sedina. Saulan ki 1.800.000. Heeh. Lah kuwi nek 10 tahun kowe leren rokok iso tuku mobil. Oh. Timbang dhuwit dibuwak ngono kuwi. Lah awakmu ngerokok? Ya ora to, Mas. Ya iso tuku mobil. Ya durung. Wong kowe ya ora duwe mobil lho kok iso. Lah kudune lek ra duwe apa orang ngerokok kudune iso tuku mobil no. Tak gawe murel kok, Pak. Entek. Cengengesan monggo Mas dilanjut Mas. Dari Bapak Sutar, sponsor ayam panggang Bu Suliem Sidolaju, minta gending Banyumasan eling-eling dijogeti kalian Mbak Tutik saking Kauman. Wah. Putra daerah iki. daerah. Elak iki. Kalian Lewung ugi Mbak Tutik, Mbak Diajeng sudah disawer. Menika 3 ayam panggang. Layak takon nyingkirne ra gelem bae saweran to kuwi ora. Oh iya sakmono. Nggih, matur nuwun ayam panggang Bu Suliem. Ya Mbak Tutik, wah iki bintang pada malam hari ini melenggang batah-batah. Nek Mbak Tuti spote benten to, Pak? Nek Mbak Tuti spote benten. Benten no. Oh, putra daerah iki. Mangga diaturi wonten pepanggungan. Ya. Rene Mbak Tutik, tukung nggih ngurmati Mbak Tutik lover. Ya.
juga. Nggih. Salah satu yang menghantarkan saya sowan teng daleme Mbah Sadi lan uga ana kantor desa Widodaren adalah Mbak Tuti, Tri. ujung tombak. Nggih. Mbak Lurah ujung tombok. Wilujeng dalu Mbak Tuti. Selamat malam. Dangu mboten kepanggih panjenengan kawis tinggal sumunar cahyane. Lho. Prasasat widodari ingkang ijo wantah, rambuté ngemak ngembang bakung ireng meles hanjanges pantes, bathuke nyela cendani, mripate blalak-blalak mbawang sebungkul. Irunge kang bangir, lambene nyigar bokong. Sopo Eh, to eh, sing eh, Apa enek lambe nyigar bokong? Nyigar jambe, nyigar jambe? nyigar bokong lak nyewaprut. Jane abape mau ambu. Cengengesan omong sak omong mbok diatur kok iso. Pripun wartosipun panjenengan? Alhamdulillah, saya sehat selalu. Oh, ngaten nggih. Bisa bersama Anda malam ini. Terima kasih. Menghibur semua masyarakat Widodaren dan sekitarnya. Inggih. Oh, anu nggak bisa bahasa Jawa ya? Saya Karena nggak bisa. Lama di Jakarta. Iya, Oh, karena kalau di Jakarta- saya tuh melanglang buana. Saya di rumah itu sehari cuma 1 menit. Wow. Iya. heeh. Ora kuat suwe, Mbak Ede. Emang kamu juga Arai, bisa ya? Anu arai. ngomong Jakarta juga bisa kamu. Kalau ketemu sama orang yang dari Jakarta, gue paham coy. Gimana? Lu emangnya dari mana? Gue aslinya Jakarta, Jakarta mana? Tanah Abang. Abang. Kan abang ora abeng ngono kuwi. Ah ini udah di Jakarta. Ya lek wilayah aja diengne. Iya, Abang ya, Tanah Abang. Abang. Lah kenapa lu di sini? Gue udah lama di Jawa. Kenapa? Karena di Jakarta hidup gue terlonte-lonte, jadi gue kagak bisa makin. Terlunta-lunta. Terlunta-lunta. Ah ini gue udah di bisa saestu. Alah mbuh. Terlunta-lunta ya terlunta-lunta. Ya terlonta-lonta deng di Jakarta. Akhirnya tinggal di Jawa. Udah lama di Jawa. Ame siapa? Sama kakek sama adik gue. Orang tua lu? Nyokap sama bokap. Apa kuwi? Nyokap. Nyokap sama bokap. Ayo jadi diomongnya. Nah, bokap ya bokap. Iya nyokap sama bokap sekarang di Jakarta. Lagi ngapain? Nonton bokep. Lah. Ambene elek. Bocah iki pinter ya. Pinter Lah apa iya. cengah kuwi kok. Padahal ujute lho kaya kentongan pos kampling. Lho, Lah aja iya. mbok sawang Hah? sepintas lho iki maksud dikaya ngene. Coba ketemu karo Mbak Tuti mosok meneng ae. Widodaren lho. Ojo ndelok casingnya Mbak nek sampean ngajak. Oh sing intelek bahasane. Argumen. Argumen. Argumentasi bojomu. Argumentasi. Bahan iku argumentasi kok. Coba ketemu karo Mbak Tuti digandring. Gandrung. Gandrung. Yo koclok iki tak. Gandrung yo. Slendro. Gandrung. Slendro. Lagi niki dileh ngono-ngono lho, Pak. Alah. Tuk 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 tuk. Nuwun sagung para tamu kagum Sumawana Putri. Pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak. Napa Mas nika? Madang kara. Kara. Ing ngrikel lenggan dalu punika sangat dikepareng badhe hambabar lampahan. Sri Huning. Dene para paraga ingkang ngayahi jejiban ing kelenggan dalu mangke Sri Huning kaasta dening panjenenganipun Mbak Tutik Hapsari. Dene Cak Andi TB kadhapuk dados Sri Gala. Kowe urung. Slining mosok ora serigala. Wirat Maya. Dalu mangke kaaturaken kula piyambak. Oh sampean Mas? Aku. Aku urung ya. Iya. Adipati Sira Lawe. Dalu punika kaasta panjenenganipun Ki Cahya Kuntadi. Sampean melok dapuk ta Mas? Hah? Melok dapuk ta? Yo golek jalaran sithik-sithik. Dene dalu punika karawan salah setunggal bintang tamu ingkang kondang kaloka panjenenganipun Cak Andi TB telek bebek. Apa tadi? Tampan banget. Cak Andi TB ing dalu mangke kepareng kadhapuk dados ula. Lho kenyatek ndasmu. Kowe Wirat Maya ketemu karo Sri Huning. Iya. Kados pundi babaring cariyos ing dalu mangke katur sagung para tamu. Wilujeng hamirsani ngantos purnaning adicara. Nuwun.
apa iki lho kok iso Toprake nggih ira-iran. Ora nek Alah. toprak blunus sing ora enak. ora kaya iraran malah kaya banser. Suwi. Alah. Sri Uning iki lho. Oh Sri Uning. Diajeng Sri Uning. Sendika dawuh Kakang Mas. Kula wonten dawuh Kakang Mas. Ihi. Ya kuwi nek kan kuwi ana wayahe to. Kersanipun rada Oh, iya. anu srawungipun nggih. Diajeng Sri Uning. Sendika dawuh Kakang Mas. Sampun. Apa pancen kowe tresna marang ponaku Diajeng? Sakjroning ati kula tansah tresna kalih panjenengan Kang Mas. Pak Woko, Nyapa kene Pak Woko? Pak Woko. Nyapa? Mboten nonton kamar kosong. Arep mbok iku nyapa. Tak Sri Uning kok isine ao. Pisan ae one kuwi. Tekaku ana ing Taman Sari ki ana 5 perkara kang bakal tak aturke marang sliramu. Akeh men kaya rukun Islam ae ora. Akeh. Ingkang kaping pisan ya kuwi maca Quran sama. Lho. Malah tobat iki lho. Kakean Mas Limo. Kakean. Ana 2 perkara kang bakal tak aturke karo sliramu. Sakmenika napa Kakang? Ingkang angka 1 kuwi Jokowi, 2 Prabowo. Lho. Iso iki lho. Iki lho gandrungan kok. Itu Pak Dik. Retro. Nadyan wujute mung peksi. Yai garwanipun Kakang Wong Manis. Yai garwanipun Kakang Wong Manis. Mara diangge caket marang pun Kang Yai. Mura gage caket marang pun Kakang. Apa panjalukmu bakal tak turuti? Apa Waton ora panjaluk- nyuwun mundune lintang lan rembulan bebasan ning bebasan. jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 ning bumi ya mung siji katresnanku ya mung kanggo Iki sing gandrung aku ki sapa? bebasan gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ya mung kowe sing bakal Ngomong dhewe lho. kowe iki tak warai ngono lho. Manut aku ae malah penak. Jenengan mau Mas mari Mas. Yai Sri Warai. Uning. Yai Sri Uning. Yen kowe nampik katresnan Yen kowe nampik katresnanku, arep golek sing kaya ngopo. arep golek sing kaya ngopo? Yen priya liyane aku Yen priya liyane aku mangan pol-pole sate. mangan pol-pole sate. Aku ki lho Aku pangananku pangananku Beling. Ora apa-apa, Apa ora jate lho, apa-apa. ben Mas wedi, Jaran, no? ben kono ben seneng. apa-apa. Satriya. Ora apa-apa, ora Gerak apa-apa. kaya niku juragan jaran kuda Iya. kaya lumping nggih. Pancen aku Kuda lumping. beling ya. Ayo. Mergo aku Mergo aku satriya sing sekti mandraguna. satria kang sekti mandaguna. Wong lanang lumrah Wong lanang lumprah ngombene ngombene mung wedang susu. wedang susu. Aku ki lho Aku iki lho. solar diesel. Oh, penter nggih kula penter nggih. Penter. Penter. Wah, Penter tangguh. biasa. Penter. Yen wong lanang liya Yen wong lanang liya paling kondange pol-polno siarno TV, TV ya TV lokal. siarno radio, Radio-radio rusak. Aku ki lho. Aku iki lho. siarno masjid. Iki lho Mbak Tutik didhawuhi nembang Banyumas. Nggih, Banyumas mawon. Nggih. Mon iki. Lho ora sida bukan Banyu lho. milih. Iki lho permintaane kawacana ben cetha. Sponsor ayam panggang, minta gending Banyumasan eling-eling dijogeti Mbak Tutik Kauman saking kula Ibu Sidu. Nggih. Ndi Bu Sidu? Iki. Merek Keliru. buku kilo matamu sinar dunia Sidu. Sidu. Sidu sinar dunia lho. Merek buku to iki. Merek buku. Lho, lah sing nyuwun sinten iki? Ha, kuwi Ayam anu. panggang. Oh, Pak Sutar. Nggih. Lagi Pak Sutar niku Panjenengane usaha ayam panggang kejaba kuwi ya Nggih. kagungan showroom mobil. Wah, seru mobil. Angger nulis mesti ana gambare mobil. Pundi? Kuwi lho pojokan ngisor lho. Mboten enten ngeten lho. Eneng iki lho iki pojokan iki lho. Lho, mboten enten iki. Eneng ora? Mboten enten. Oh, berarti menggok wisane. Kok menggok. Oh, nggih, lha iki tembus mriki. Iya. Cek ditambah. Ayo Mbak Tuti. Lele Banyumasan nggih. Eling Sing Banyumasan. ngaturke tembange sinten? Niki Mbak Tuti. Oh, Nggih. kali joget pindah. Sing Oh, joget nggih. Mbak Tutik sing nembang. Sing nembang bawane Mbak Lia. Oh nggih, Mbak Mbak Lia. Lia Oh, Sundari. Lia, Lia. Oh, Mbak Lia, Mbak Lia. Pundi Mbak Lia? Nggih. Teng mriki Mbak Lia, mangga mriki. Mriki mawon. Nggih. Mangke lek ngadeg Jawah niki mangke, ampun. Lho niki wae sinden to. Tak kira lak cagak.
Agak rupane ijo, kuwi kuning kok. Sampeyan kok di Smackdown lho. Mboten guyon guyon. Lah iya to. Aku tapi luwih seneng kok duwe bojo lemu niki, Be. Kok iso? Bojo lemu iki penal. Nyapa? Ning ngisor iso dadi kasur. Terus Dhuwur iso dadi selimut. Wah, penak iki. Ngiringan iso dadi guling. Wah, sedap Mas. Kelonono setengah jam. Nyapa? Ning sikil iso kram. Ngene terus. Ngono kok enak. no ya Mbak. Lihat. Raden Arya Werku Dara. Werkudara. Oh, Werkudara. Nuwun sewu Mas ya. Dalem. Enten to Werkudara gawe surjan. Ya biasa, ya napa to biasane kan nggih anu to. Basan to. Basan mriki. Kliga to. Nggih. Kliga Werkudara ki.